Alah wong kula niki waton obah mawon. Nyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih, matur nuwun. Bisa gawe bungah insyaallah dadi berkah tumrape Piyayi Kali Pancur. Amin, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawilujengan kasarasan tuwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah keparing pinanggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lengku ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepenuk, kepethuk dadi. Piyayi sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika, ngopo-ngopo ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten teng dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi kok. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lengku ngijapi mbok wis meteng 3 sasi mbiyen. Ning ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan sampean ku anyar. Mengkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi ya ndras tok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloya? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu Piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten. Upami napa niku wonten jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang ingkang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa jawah niku jawah barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula ra Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten Piyayi sinden-sindene Waranggana ya jos-jos mengkono bukasi. Wah matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbak Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh ke anak kula niku isane gur ngeten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan, nek kula dekne siji ngoten pripun? Anak saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Nggih, maju kene. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene rahayu kene. Nggih. Nek ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Mbah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya. Cek. Pripun, Pak? Wah, iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak duke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gregeten kemule tak lempit ngoten. Tapi mas ketok kabeh no, Pak. Ane rak ya aman nggih. Niki ngisuk kang dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi. Niki mboten gedene biasane niku cilik niki temen jenengan gede dhewe ya. Iya Pak ya. Iya, Mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Lah ngene to
Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak ming pisan kepethuk etok kok sampean. Niki anak kula ya loro. Kene gek ngadeg kene. Pisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah darani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Heeh. Wis mindah kaya apa mareme bapake duwe putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh. Pinter-pinter kabeh. Sik karo ini beda iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalé ya. Oh iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok kuwi. Oh iya melu ta, Pak? Melu. Melu tunggalane. Pati uripku ki ning kono. Melu kene ta, Pak? Ning sik sembodo anake. Lha napa? Lek anake kula job tanggal 10 ning Kali Pancur siap tenang kabeh lek bapake kula nyuwun DP-ne 2.000. Ngono kok diomongke. Ya yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya, Pak. Wah, tenan. Alhamdulillah. Ngen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lapangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye jebul pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah engko nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Iki mesti moduse bapak dipasangi CCTV. CCTV neng kamar mandi kuwi, engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak pateni clek. Ah. Nek angger kowe karo iki mlebu no tak gedhekke. Tenang ra. Soale niki selemer Bu, cok nyolong sabun. Ora Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya, Pak. Iki sowan kene. Bapak Ibu ini ki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip saka ndi? Kowe aja ngono, kowe tak dudui ya, tak omongi ya. Piye, Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi isane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora. Ana powere. Sapa ora? Lah apa? Sebabe ana ese. Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Wah napa nggih? Nggih, saestu kalau diantu-antu kados pundi supados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing laladan Kali Pancur mriki. Nah, pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ado lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali. Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? amen turahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Turan got lho. Ya ora payu. Mulane ku dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndak nyenteri bapakne. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun. Amin. Nggih. Esuk nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya. Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin.
Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumke aku Ayo, dadi no. Elisa. Nyobet pisan-pisan kok diwali. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Mangke. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Saping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur yo an. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kok dhisik yo. Saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. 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 Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang Ayo Mbak. Ayo munggul. Kok malah keteprek, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene ping dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Ya Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngeyel. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kek mangan, kek mangan apa? Kek Ya ngene. aku wis mangap lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Oh, ayo Mbak. Konang. Konang Mas, Oh, konang. iya. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Lah, bapak iki lagi mumbul lagi kok dolanan. tibane iki mak jeleng ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah iya Mas. Bapak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak naik 15. Wah. Molah. Konang. Ngapa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Pak Siri kukuli ya Mbah ya. Lah ukume nek kukul iki nanggon pipi, apa bathuk, apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ngono kukule. Iki kukul cerdas milih nggon. Yen memandang Suarane anakku sing siji iki. mengkaro Oh, ya tak nggo nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Lah kene, coba. Coba Pak. Wis piye iki mau piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye?
Ayo. Rasa nggo efek ngono. Iya. Ya apa cepet. Terus, Pak. Aku ki meng nyontoni Lah malah. aku ra iso. Coba, Mbak, kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. bapak ini lho. Piye? Piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Gampang lewat. Ayo. Apa? Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ra iso lereng. Lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe ki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Iki ngisor ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya gampang lewat. Lah ibu-ibu iki ndang guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? kok Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Kowe tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rezeki Wah, jenengan. aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Wah, aku ki muni kembang lebae, ngono ku iso gawe teras iso banget. Iya, teras. Ming mergo kembang lebae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar pada Gak iso gendera. ngono lho. Anu, sesuk nek upacara, Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digerek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Bener. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Ah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdasenan. Iya. Mas Angkara makane. Pak. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Ya. Waduh, Alah koyo Kemeruh. kemeruran. Kayak pala-pala. Mas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener, Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi, Oh, ya Kris. Teguh Wiyono. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki lho. Heeh. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Nggih. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok sap Pacitan, Pak. Landiane aku ra iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah yo, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekane lek wareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi tek gak wis sapi tek. Pacitan. Oh. Pak, sik mana tumpak tinting klik kenapa to, Pak? Iya. Kok aku kayak krungu klotok-klotok kene apa to, Pak? Jane.
Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wis tak tembak wingi wis ora. Oh, joget kok klothok-klothok iki. Kuwi yo telaten mentok kuping. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Piye? biyen Piye? muni panas iki wong Piye? sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Terus Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Fakras. Angger rampung bawane gek idu. Ngono. Gilane. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. lah mergane. Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora nang wis. Agene wong lanang nyedakno susu ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku aku wong kok akak. Mbokku ki ngongkon aku ling ngundang aku kok. Piye? Kalau ya ora kamu susur. Nah. Aku kok. Aku kok. Kok. Gak aku. Apa kuwi karepe? Kok nasul wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Wah. Oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Ayo. Dicucukne le mangan ayam panggang mau. Ayo. Nggih. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi kamerane. Bebek saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan. Iya, Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, lelek-lelekan. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur. Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. Sampun no. Sampun. Kula senengane kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga kali pancur. Hetansah kathah rejeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bekasi, yo selanjutnya. Monggo Bekasi. Nggih. Mangan cucur. Mangan jujur. Cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat kali pancur uripipun bagya mulya. Yo. Allahumma. Oh, kaya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian. Ayo. Liyane do mikir. Nah, Kentek ancur kowe engko mesti. anggo kono. Kok padha. Nek sing keri dhewe ki Kowe sing mesti arep metune sik ngelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa kali pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Kowe yo nyepake ngono didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo Kita
tuku jamur Guri sing di duit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh. Masyarakat Kali Pancur sehat sedaya. Allahumma amin. Ngapunten Mbah, obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi. Beda iki. Wedi. Liane ora-ora kok idi iki ya apa iki? Coba. Wedi, jebul kukul. Ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak kukul kok pindah-pindah. Ayo. Ayo Nduk. Gudi. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu nek Ibu langsung Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Ayo. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendene. Wis nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Iki. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku ndak aku jare aku ya. Apa itu ya? Ya golek liyane wong ya kreatif kok ya. kok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kali Pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur kowe ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh, lah dadi aku bingung iki. Ya boleh Pak Karpura mel-mel. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campur Banyu kok nek iso. KTP. Tinggo bebas. Iya iya iya. Warga Kali Pancur piyayinipun gerap piyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Ya aku kari Ayo, Mbak, dhewe. sing apik dhewe, Mbak. Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes. Mugi-mugi warga Kali Pancur ya sing pegawe ya sing petani ya sing bakul ya sing karyawan ya sing buruh ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Ayo. Akeh men to, Mbah jenengan. Lah engko nek sithik ra argo. Monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaleng capek gunung Jatim? Maksudnya piye iki terusan? Lah jenengane teng YouTube lak kondang julak-juline. tangkap ngono lho, Pak. Ditunggu tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Napa? Melayu-melayu mergo nguyak walang. Melompat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Nano-nano. Ayo. Ngono kuwi lek mengku yonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Langsung, Mbak. Ayo, Mbak. Nuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami latedung mugi tansah
sampekal linangkung wonten ngarsanipun ibu ingkang taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu ayo kabeh karo mesembuyu gotong royong supaya desane cepet aman nuwun sewu niki Pak Lurah lengarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan nuwun sewu Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak penjahat karo kabeh wong sing padha menika wonten lapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa ugi wonten rawuh lenggah Bapak Camat mesti wae nggatekke masyarakat semua program yakin mesti itu cepat supaya masyarakat semua makin sehat saya abot dadi Pak Kiai esok awal sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lak nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot meneh ngono sing dadi guru le nyambut gawe biyen Senin nganti dina Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena diguguk uga kena lagi tiru kae ibu jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayam tentrem mergo kebakane emat ana meneh ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ati kudu sabar sareh ora kena muring-muring ana meneh kae jilbab kok warnane putih kae busana muslim jarir lak perlambang suci nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun di sawang katon alam ngenten niku rada komplit tapi rong pati komplit. Oh, iso, Mbak? Lah mau sing utama ini yang nanggap tuh selain ini RT ya, Pak? RT, RW apa? RT berapa tadi? RW Mbah Mo. RW. Mbah Mo tadi ada. RW urung lho, Pak. Pak Lurah wes, Pak Kiai wes, tentara wes, RW. RW 3, RW 5, RW 4 iki. ngebat meneh ngono lah sing dadi RW kudu iso nentrem kerak wargane sebab RW iku pinangka contone mongko RW mung sethithik jare bayarane Andrane ini sethithik RW RT itu ujung tombak pemerintahan yang selalu berhadapan dengan warga aneng wong negor kayu ra nembung RT aneng wong DMN RT DMN iki apa? di mana RT Oh, RT. Apa neh ya sing durung ngono kok sing durung. Mau ibu-ibu jilbab ana sing durung. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna, Pak. Karang Taruna. Semangat kompak kok kene. Oh, lah nek sak geleme dhewe niki ya empuk ndrasku. Abot meneh sing dadi Karang Taruna itu terjadi pemudilan pemuda. Benar. Setiap saat itu harus siaga
ini desa harus dijaga. Warang Sing taruna. ditanggap saiki iki sakmene iki ana piyaga, Pak, piyaga. Kaya wis piyaga mbenjuna Ya ora apa-apa kok. Yoga dalang sinden iki kudu ngerti. Abad meneh sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teka sopan santun kudune dijaga nyelingi sing digelar iki budaya Jawa. Wah iya. Sinden. Nun sewu lho Bu Gasi. Aku sing paling tak pedeni iki Mas. Lah ngopo? Nggih mboten napa-napa lha nek ngundika anu ora sarana to ngaling-aling Bu Gasi. Ngaling-alingi Bu Gasi. Ora wong bukesi lan kono lho. Oh ya ora apa-apa nggih. Abot meneh sing dadi sinden ora sah wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Dalang. Ajeng sing apik no sing elek. Sing apik. Sing apik ya ragat. Lah wis diragati panitia ngono Oh, sing nggih. protes ora. Abot meneh ngono sing dadi dalang kancane nggon pedang piambe lenggan nggon padang. Aha. Ning ngarepe mingkelir karo wayang iki terangane dadi dalang kondang. Dagelan. Dagelan. Abot meneh iki lak dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge. Mongko iki wis entek bayaran. Oh, sampean iki cok bayar dhisik dadi aku mlaku iki kleang-kleang. Tertib wong panitiane tertib kula ya melu tertib. Nggih, matur nuwun. Iki nek joli parikan kene sewengi ra entek-entek ndak malah selera. Ditutup. Nggih, niki mau dibacutke. Nadyan. Ya. Nadyan wadon sarata Swara suling masuk langgam sapi dulu. Tak bisa ya. Ayo le.
Anune parang ya. Semangat ya Mbak ya. Semangat toh. Nggih. Niki wonten nawala saking Bapak Sutriyoso. Nggih. Ngersakaken tembang pepiling prau layar gugur gunung selendang biru ingkang nembang Mbak Tatin Mbak Elisa. Nggih. Wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bocange Bu Limbuk. Sugeng ayahi jejiban mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambi kala ngantos dumugi tancep kayon. Saking kula Wastu Kencana nyuwun dandang gula kanthi sandi asma Kali Pancur Bersih Desa. Anggitan kula piyambak nggih. Mangke dawahipun ninggal katresnan. Nggih pelok berarti iki nggih. Tapi Mbak. Nggih. Sinten iki? Nggih, sinten kemawon niku patah nggih. Oh nggih. Iki sing ngripta panjenengane iki dalang. Lho sanes. Sanes wae. Niku lho nggih. Piye to Mas? Meruh jenengan iki. Nggih, Mas nggo kacamata barang kaya cek kleru lho. Ketok ora to, Pak? Ketok ora. Tulisane munggah medun. Loh, Ora. Jane kok ya ngapa dadak kacamata barang. Iki kacamata pembesar. Lah nek pembesar kudune malah cetha to. Lah iya iki gluk es dadi es batu nempel Lah dene kacamata pembesare nyawang apa-apa dadi gedhe no, Mbak? Lah nggih wong iki mbiyen dinggo aku turu karo bojoku pisanan nganggo iki bojoku kelakepan aku mlayu kaya duntal boyo kaya ngono. Iya. Nggih. Dinggo bojoku ning pasar ya nggae rugi. Oke, rugi piye? Lah kacamata iki to. Teri siji iki dinyang 20.000 darani bandeng. Mergo gedhe. Jenengan ra tau ngagi kaca tinggal niku teng kamar mandi mboten nate? Empun. Piye, Pun? Ora apa? Wah aku ngau kamar mandi ngau kacamata ndungkuk aku bengok kok. Lah apa ora apa? Waduh lha kok iki ember karo ciduk padha gedene iki aku. Uduk mesti ya ya. Uduk ta. Mesti uduk ciduk. Iki ya nek wit kambil iki. Endi ta wong Iki. cagak? agak, Pak. Oh, cagak teratak. Sensane lho. Iki tak nggo nonton Tatin iso mar. Aja nonton aku. Apa? Lah wira nganggil lu pembesar wis gedhe kok ya. Ya brose iki kaya eblek. Kudu banget. Ah ya kaya gapura kotan. Nggih, mangke. Monggo menika kinarya paninya wancanen. Ya. Lah niki sinten Pak Dalang Ini ingkang sambil menyelam minum air, Mbak. Pripun? Eman-eman sinden Madangkara kalau nggak ditampilkan di Kali Pancur juga eman. Satu Nggih. atau dua bisa nyawiji, Pak. Boleh, boleh. Boleh. Mbak Winong Iya, kuwi kan bacute dikenal. lah ninggal Oh katresnan. iya, Nggih, biasanya ini nggih. Mbak Winong ninggal katresnannya. Bareng-bareng sini aja, bareng. Renang, ayo. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Bacute kuwi. Ayo, Nduk. Karo Mbah Waluyo ben rada istirahat mergo bar iki arep dadi Den Mas Broto. Kene. Ayo, Nduk, tak tulungi. Ayo kene aku. Lah gaya nenek karo sinden ayuke legake Kene, arep kene, kene, nulungi kene, lho. kene, kene, kene. Ah, Wong kok ya curigane pol. Lah meng nulungi pakai wong. minggu sajanya. Heeh. Ya. Nggih. Medunan, Nduk, aja nang dhuwur. Oh iya. Dandang gula pelok 6. Wah, ra tenan to. Bacutke terus Enggak, ninggal OTW katresnan. lo sabar. Nggih. Beda ya, pupure we karo anakku beda. Piye Pripun? bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih utuh kowe iki pupuran lagi 5 menit angger nggo kedep dor rontok. Ayo ben tak. Beda yo. Lek Iya. tukoke FIFA Bagor. Nggih. Nano. Ayo, Nang. Wah, aku nek ndek anak suarane kok ngene iki tak pengen gawe lawuh. Lah ngopo? Nah, terus Ur tak kon ngliwet tok tak kon bawa ning andringku wis. Lah piye yo wis kaya ana lawe apa? Wis kaya lawuh gombal, anu lawuh empal wis. malah gombal. Ya piye gone do. Imajinasine. I ya. K A A. Lah aku ora maca sing nggawa dheke kok ya. Arep ketularan Mbah Waluya iki.
Kena gombal. Halo. Swara ya kaya ngene iki wis tak omongi to aja mangan sing mambu-mambu lenga kowe iki tin. Lah piye? Mangan apa konen? Monce ambu lenga contone apa? Ya ancor kompor. Wajan. Kok tak pangan dhewe malah. Wo. Malah asin lengono kuah monggo. Iki kok kaya keceh ta aku. Apa tambah plus? Nggih niki panggungnya basah. Asine ora telem dhek nguyuh ae ket mau pisan asine. Dadi nggih jeglang tandhi tatung jerene mak cerit ngono. Terus Kok guyune napa? Apa sing sampe Salah. Panjenengan niku nek mboten semerpun. kali bar LI to. Kali kan bar LI to. Iya bener lho. Wolu sukune. Niki ijone iki KA yuk li. Nah. Bar li langsung Line melu ngajeng. Iya nggen line aja banter-banter to Wis kowe. melu sing ngarep mau lho. Oh. Bendong ngono lho maksud. Oh, alah ya ya. Li. Pan. Aja banter-banter malah wong telu lali. Lah Elisa malah tambah jeng-jeng barang kok ya. Line pun melu ngajeng. Lah, kuwi lho. Wis, yen ngajengan wau. Yen ten saiki sing bajude. Ayo, Pan Mbah. napa-apa. Bapak lo ya ngajengan ya. Kowe rasah melu nerangke malah kleru. Ya oke Bapak, siap Bapak. Oke. Wong Jawa tekon nembang gugur gunung kancane do anu ya beda dhewe kok. Piye? Kudune wong do kolobes kontul baris nek Elisa gandeng duwang Jawa ya kolobes dara baris. Kok beda? Kok dadi ayo, wong. doro? Dek golek selamat tak kuwi, Mbah. Iya. Pancen kudu Kok beda ya, Mbak? Kali panci. Kali pancor lho iki salah lho, Kak. Mau bener kali. Cene dhewe paling, cene dhewe. Sendiri-sendiri. Oh, cene dhewe. Cure dhewe cure. Oh, cure dhewe. Oh. Ajan ki ngeri ana li ana cur jan. Mak gandeng licur tak kotak lho engko. Mboten, Pak. Ya pebire-bire koloso. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Nyerempet-nyerempet bahaya. Bahasa. Iya. Uripe bejo mulya Neno rasa kesangipun neno bersatu luhuring bangsa sehki tansah jinangkung yuang wit
desa tentrem raja matur nuwun elok luar biasa bacutke ninggal katresnan pamerno ning mbahmu Waluya karo piyayi mriki nduk Kinong nggih Ya do pamerno tak delok pameramu kene. dipersani gawe kacamata to teman Lah nggih. Jare kon leren karo mirsani. bar niki prahmen jenengan nggih Waduh. monggo rong ramban sepisan dangdut pindut jaranan oke Winong Nawangse yo
kasih. Luar biasa, luar biasa. Sak lajengipun pagelaran ketoprak Mataram. Dene ing radri menika badhe anggelar welampahan nggih suminten edan. Ewadene suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Jembluk Warsiah katindakaken dening Mbak Elisa Orcarus Alaso. Mbah Waloyo dados dingklik dadi Mas Brotonipun. Pramila saking menika monggo sesarengan hamirsani glaring ketoprak Mataram. Matur nuwun. Sumini, Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Oh yo iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Iku kleru Sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh, Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggon ijen nanging aku ora tresna kelawan sliramu wong. Kosek lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Lancang Subrata. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antu-antu saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresna kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter wong ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalih jenengan luwih apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Den Mas. rasane ngatiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna kalian tresna. Sambluan pas kukule lho. Endi ta kok kula? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan. Ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep muni piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan lah, yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, Inung kok miji timun lho. ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, nek Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampek iki mboten wedi dosa napa?
aku ora nampik. Nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kowe jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem ki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayo yo ayo. Cempluk. Cemplek. Ngadeg kok kene cempluk. Lagi pacangane. Kene-kene wong ayu. Kok kentongane tik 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 tik. Kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lah ditutuk suwi-suwi gedhe. Coba sawangen. Iki pacangaku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi to jenenge cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane jenenge menika ajeng sare, umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Ane gedhe cilik kok sing nganggo men sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kudu kuwi tok. mesti. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Derangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis dandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Punya ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rak ya ora masalah to. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya biteng kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kue jejaketan karo calon garwaku tulung tebangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi aja Menika- tepang-tepang barang iki. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Masa kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ora tau ngerti aku. Biyen ku ora ngono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa. Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh. Piye to Mas iki ya piye to jane Aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Akhir-akhir sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan ku ya kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki cemplok. Iki calon Plak bojoku. pluk cempluk. Cem. Kanu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer apa? Mau wis arep ngopo kowe? Mas arep Kuwi ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ngono. Ngono kuwi Mas ge laguanmu ning Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Terus? Ya. Dadi bedane, Bedane kowe wedok aku lanang. kenae piye kok jane arep memer-memer kuwi mau? Jane iki sing adat di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya sapa jenengmu sing ngomong, iki calon ten apa? Apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene wae. Ngene wae. Kowe ayo tak Suwi, ulehke. suwi. Kowe bali. Aku Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku.
aku njaluk ladenono siji wi penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu kae lho. Kur kembang. Iya. Wong kembang Den Mas. Ora ana liyane ta Den Mas? Ababmu. Ya sorry aku mau bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, Den Mas. jupukno. Ana kuwi ta? Kek jupukno kembange apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangertosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ra ngerti aku. Den Mas. Den Mas. Kok malah dadi mlayu ra karo-karuan? Den Edano. Ayo waktunya edan. Simba. Tolong anakku. Walah minten anakku. Anakku minten Nah, ana ganti apa dakwaan anakku? Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ana apa ten kok kowe mlayu-mlayu ke daerah-daerah Oh. kaya ngono kuwi karo tumetes elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sik mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra cetha blas. Omong apa aku ra dong. Suminten, kowe aja ngawer, anu aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi ta, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Iya to Pak, iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana suk. Pak omongno tenane piye nek jane iki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho Pak. Ngene lho, Ya Den, ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Neng kewarokan iki nang endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi critane tak kira ki arep ngenai pitukan jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Tuk tuk. Sing jenenge jodoh pancen kaya ngono ra mesti ketemu saiki ya ta. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki mung tutup gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbak. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Loh. sing dalang Rapatya Kondang kuwi lho. Jenenge Cahyo Kuntadi apa sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok Rapatya Kondang ki piye? Wah, kondang, Mbak. Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane rasah nanggap kuwi to. Wah, ya Ora. aku diwangi golek iden Mas Broto. Golek ana Baik, ya, Suminten, kamu dikentir iki, Suminten, Suminten, mbokne. Nggih. Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobot Aja ngono ki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh kentir. Wis. Tak dudit. Kek ndang tak dedet-dedetno Tak ngono dedet, ngono. tak dedet. Anu. Wis to. Mbak, aku ki nak yo ning ngene iki, Pak. Wis to, Aku mau Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo Nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya iya. Tanggapke wayang, pitung Iya. dina pitung bengi, Pak. Iya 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 iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng mo. lek gendeng piye? Tuh kamu iki lho. Karo si Wong gendeng kok dipeksa. Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Alah anakku kaya gendeng tenan to anakku.
Suminten, malah sing edan mbokne. Kowe sida edan ora? Ora diwakelke kowe. Belum. Piye ta? Kowe ki edano, gek tak kancani. Oh, iya, iya, Ayo iya. golek duit. Ya. Arep golek duit direwangi gendeng kuwi. Wes. Mbak, oh, Den Mas Broto. Iki Den Malah Den Mas Broto. Waduh. Den Mas Broto, kula padha Panjenengan napa Den Mas Broto? Wis sak kecekele ora apa-apa. Gendeng ya, Pak. Panjenengan napa Den Mas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Den Mas, jaluk Ah. duit. Asline Pak Trimo. Ini sedulur-sedulur. Mengko do nyawer iki tak toke kene suminten nggih. Setuju? Nah, Wes. ini perahu layar Mas Dalang. Oh nggih. Oh, nggih. Perahu layar. Layar. Yuk. Yo, perahu layar. Ki nggo wadah duit. Do semingkir. Gek. Nek wis entuk akeh ge nggo tuku obat gorene gek men mari. Wah. Hey,
disono aja ditinggal kapribaden katimuran mbok yo sing eling iku budaya terus piye aku ngerti ana ora ditinggal Mbokne iki nek ora ndang tak paring usada iki malah ngombro-ombro gawe wirange wong tuwa. Iki tak tambanane ku nek wis mari tak undangke Den Mas Brata ya. Heeh. Wis menang wae tak ungkuli cethen mlengkung pucuk iki mesti bakal mari sak nalika anakku Suminten Maria Suminten. Wah, monggo Den Mas Brata. Betul. Wonten menapa, Bapak? Anak kula pun mari. Ketok ayu jenengan kudu tanggung jawab. Jawab. Broto. Menawi ngaten kula inggih nderek menapa iki dados kersanipun Bapak Warok. Kula ndobel mboten menapa-menapa kok. Abdine Broto melu lho, dijak omong lho, abdine Broto. Nggih. Brondol, ndi ngono? Brondol barang. Brondol adine Broto iki. Yen to aku dhaup sakloro niku nayogyane apa ora sliramu? Ora to, ya wis. Apa wis wangsulan? Lah dadak kaya sing entuk tiket kae dadak. Wis Pak. Suminten kelawan cempluk kepiye wae iki wis dadi jatahmu kudu dadi bojoku sakloron. Aja kuwatir. Nadyan kowe iki tak dobol tresnaku padha wong ayu. Aku Senin rene, Selasa rene, Rebo rene, Kemis rene, Jemuah rene, Setu rene, Minggu prei ya. Neng puskesmas nggih Pak. Matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun nggih. Mbak Tatin, Mbak Lisa saged istirahat rumiyin. Nggih. Tetap ngaturaken selamat sukses untuk warga masyarakat ing Kalipancur, Ban-ban Kerep ngalian Semarang. Amin. Semoga tetap mendapatkan barokah dari Allah Ta'ala.